Wal maqala al hadiyah wal isrun. Utai makalah kang kambing siji lan 20 iku dawuh qala Muhammad bin Ad-Duri rahimahullah. Dawuh syaqiya iblisu bi khamsati asya. Syaqiya celaka sapa iblis bi khamsati asya lan nglakoni 5 pira-pira perkara. Siji lam yukir bil dzambi. Ora gelem ngakoni sapa iblis bidzambi kelawan dosa atau kelan salah. Elam ya tarif tegese ora ngaku sapa iblis bihi kelan dzambi ala nafsihi ngatasi awak dhewe iblis. Walam yandam lan ora gedon sapa iblis elam yahsan tegese ora tau susah sapa iblis ala dzambi ngatasi dosane iblis. Walam yalum lan ora maidu sapa iblis sing kata lama yalum lawan nafsu awak dhewe iblis ala fi'lihi ngatasi nglakoni dambi. Walam ya'zam tur yora tau niat, ora tau duwe rencana sapa iblis ala tobat ngatasi tobat. Wa qanata lan putus asa sapa iblis lafat qanata mimba bidoro bawata iba sing lafat babe doro bawata iba iso qanata iso qanita oleh putus asa min rahmatillah sang rahmati Allah taala. Wa saidalan bejo sapa Adamu Nabi Adam alaihi salam bi khamsati asya lan 5 pira-pira perkara. Siji akor ngakoni sapa Adam, ngakoni sapa Adam bidampi lan dosa. Wa qala lan ucap sapa Adam, donga sapa Adam dedawan sapa Adam Rabbana dzalamna anfusana. Rabbana du pengiran kita dzalamna ngani kaya kita anfusana ing awak dhewe kita. Wa illam taghfir lamun ora nyepura panjenengan lan maring kita wa tarham lan ora melasi panjenengan nak kita lan akunanna. Tektene ana sapa kita minal khosirin setengah saking sing tuna kabeh sing kedon kabeh. Wa ana Aisyah lan sing Aisyah radhiyallahu anha qala innal abda idza atarafa bi dzambi. Innal abda sak temene kawula idza atarafa nalikane ngaku sapa abet bi dzambi lan dosane abet. Sumata mongko nuli tobat sapa abet. Taba mengkono berarti sapa Allah alaihi ngatasi apa rawahu Syekh. Nomor loro wana dima alaihi lan getun sapa Nabi Adam alaihi ala dzambi ai dzambi tegese getun ning dosa. Dadi yo ngakoni dosa yo getun tau nglakoni dosa. Wa Abdullah bin Mas'udin radhiyallahu anhu qala Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi man akhta khati'atan. Manda sabane wong akhto asala sapa man khotiatan lan siji kesalahan. Aw atna bauta dosa sapa man dampan ing siji dosa, sumanati mongko nuli gedon sapa wong. Fawa mongko tawi nadem gedon iku kafaratuhu minangka dadi kafare wong. Rawahu mirwatan hadis sapa Al-Baihaqi Imam Baihaqi. Nomor 3 wala manafsah. Lan maidu sapa Adam nafsahu ing awak dhewe Adam. Maidu to menyalahkan ala fi'li dzikal khoto'i ing atase nglakoni ikulah kesalahan ala fi'li dzikal khoto'i ing atase nglakoni ikulah kesalahan wa asra'alan agi-agi sapa Adam fit taubat ing lan tobat oleh agi-agi bitaati asbabiha kelawan nglakoni pira-pira sebab tobat walam yaknit atau walam yaknat samyo saged fa'ila yaf'alu wonten sing ngababno fa'ala yaf'ilu lan ora putus asa sapa Nabi Adam min rahmatillah saking rahmati Allah taala. Wal maqala asaniyatu wal isrun aniku an Syakik al-Balkhi saking Syakik al-Balkhi rahimahullah. Wa wa ta Syakik al-Balkhi Ustadz Khatim al-Asam ku gurune Khatim al-Asam. Kila didhawuhna wong ngene. Karena ono apa sebab taubati, apa sebab taubate Syakik al-Balkhi iku annahu satune Syakik al-Balkhi. Iku karena ono sapa Syakik min abnail aghniya setengah saking anak-anake wong sugih. Kharaja metu sapa Syakik li tijarati krana dagangan ila ardi Turki maring bumi Turki. Fatakhala mongko manjing sapa Syakik betan ing omah lil asnami kedhe pira-pira berhala. Faro'a mongko ningali sapa Syakik khodiman ing pembantu lil asnami kedhe pira-pira berhala fi ing dalem bed. Dia masuk satu rumah persembahan, omahe gereja atau omahe berhala-berhala ini. Qad halaqo kang teman-teman wis nyukur sapa khodim. Nyukur roksahu ing sirahe khodim wali khiyatahu lan jenggote khodim.
Faqala mongko ngucap sapa Syakikun Syakik lil Khadim maring Khadim ngucape innalaka sani an hayyan aliman qadiran. Innalaka satemene kedue sira sanian duwe pangeran kang gawe pencipta hayyan tur sugeng aliman tur alim pirsa qadiran tur sing kuwasa. Fa'bud mongko nyembah sira hu ing Allah sing sonek sing hayyun. Wala ta'bud ana nyembah sira hadil asnama ing ilah pira-pira berhala allati kang la taduru kang ora manfaati apa asnam wala tanfaulan la taduru kang ora madharati kang ora iso ngeki madharat apa asnam wala tanfaulan ora iso ngeki manfaat apa asnam. Faqala mongko jawab sapa abd sapa khadim pembantu teng gereja wae. Ingkana lamun ana wa alamru perkara iku kama kaya dene perkara takul kang ucap sira. Fa wa mongkote al hayyul qadir fa wa mongkote pangeran sing mbok arani al hayyul qadir iku qadirun dat sing kuwasa ala ayyarzuqa. Entong rezekine sapa al hayyul qadir ka ing sira bibaladika ing negara sira. Falima krana apa tahammalta falima mongko krana apa tahammalta nanggung sira. Falima mongko krana apa tahammalta nanggung sira al masyaqqata ing repot-repot ilaha gunatumu ka maring kene tijarati krana dagang. Fantaba mongko dadi sadar sapa Syakikun Syakik. Wa akhodalan tumatang sapa Syakik fi tariqi zuhdi ing dalam tariqah zuhud ing dalam dalan zuhud. Wakilan didhawono pengene kana ana apa sabab zuhdi sebab zuhdi te Syakik iku annahu sak temene Syakik ora aku ning ati sapa Syakik mamlukan ing budak mamluk iku rin budak. Yang abu kang santai sapa mamluk dolanan sapa mamluk bisa maniku ben ing dalam zaman paceklik. Wakana lan ana sapa anasu umume manusa mahzuni naiku susah-susahno kabeh iklan anane paceklik. Dadi ana budak sing ketika zaman paceklik tetap ceria, tetap happy, tetap nyaman. Wakana nasu mahzuni nabi umumnya manusia saat itu susah. Faqala maka ngucap sapa Syakikun Syakik ma hadzal nasyat alladzi fika. Mau te apa iku hadzal nasyatu ta ikilah keceriaan alati kang fika kang dalem sira. Ama tarono torani ngali sira maing perkara fika ing dalem rupane annasu minal jadab. Maing perkara fika ing ing lemah annasu te manusa minal jadab bisa ing paceklik. Wong susah kabeh kaya santai faqala maka ngucap sapa dalikal mamluk mengkono-mengkono budak wa ma aliya min dalik wa ma aliya lan ora melarat ing ata ing singsun min dalika sing mengkono-mengkono kabeh to wali maulaya lan iku tetep kedue wali maulaya lan iku tetep kedue bos ingsun qaryatun te perkampungan khalisatun kang murni yadkhulu kang manjing utawa yadkhulu kang manjing sapa maulaya lahu korona are iki minha sang hadil qaryah utawa ma ing perkara nahta juga butuh kita nahnu ya kita ilahi marimah fa'antabamu kadadi eling sapa Syakikun Syakik waqala lan ucap sapa Syakik ingkana lamun ana iku limaula ya kedue pengucapan ingsun ingkana lamun ana iku limaula waqala lan ucap sapa Syakik ingkana lamun ana iku limaula maring tuane utawa bendaharane ikilah bendahara napa bendarane hadal mamluk qaryatun te desa wa maulahu ta bendarane hadal mamluk iku makhluk fakirun kang fakir. Suma innahu mongko nuti sak temene hadal mamluk oleh saorane sapa hadal mamluk iku yahtamu. Iku dadi kepikiran sapa hadal mamluk rezeki krana rezeki hadal mamluk. Fakih famoko hale kaya apa yaliku patut. Apa ayah tamain to susah sapa al muslimu wong muslim li rezeki maring rezekine muslim toh wa maulahu. Utawi gendarane muslim iku khoniyun iku suka. Ini kalau terang lagi mulai wal maqalah napa al hadiyah wal isrun. Jadi diterangkan miki iblis niku celaka karena 5 hal. Satu, dia tidak ngakui dosa, dia boten merasa rugi, merasa napa getun napa dalam bahasa Indonesia itu. Napa? Menyesal, dia tidak menyalahkan dirinya, juga tidak punya rencana tobat. Terus dia putus asa dari rahmat Allah. Ya masyhur ya, karena dosane iblis itu dosa berdasar logika tandingan. Terus orang wong nandingi logikane pangeran kados iblis. Mane sampeyan nek iso goblok kae berarti di logika nopo tandingan. Iblis itu di logika tandingan. Nah, cara pangeran kan semau gue, mergo pangeran ya faluma ya sa dadi. Iblis ke sujud ning Adam. Terjadi iblis logikanya pangeran itu salah.
materinya Adam itu dari tanah, berarti adna lebih rendah. Materinya dia dari apa? Api itu lebih tinggi. Berarti bukan sekedar masalah tidak sujudnya, dia punya logika yang menandingi apa yang dikehendaki Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu lebih bahaya kalau dalam ilmu hakikat aduk maksiat timbang menandingi logikanya pengiran. Ya tentu Allah tidak bisa dikatakan logika. Jadi misalnya Allah ngutus sesuatu, itu jenis syariat. Nak kira ngelakoni itu jenis fasik, no? Nak ngelakoni itu jenis fasik, ijek ringan. Tapi kalau kamu berpikir bahwa itu tidak penting, meskipun kamu melakukan itu kafir. Levelin malik. Kalau dalam akidah Ahlussunnah Jamaah itu murtakibul haram, pelaku haram itu hanya fasik, no? Pelaku haram itu hanya fasik. Tapi kalau mukhillul haram al mujma'ala itu hukumnya kafir. Karena bikin logika tandingan. Mulane wong sing khusuk-khusuk iku sing luwih bahaya. Mulane cara ning daftar wali, itu wong khusuk luwih bahaya timbang wong beling. Wong beling ku mau fasik, wong khusuk sering gawe logika tandingan. Kodene di versi dhewe napa gadah versi dia. Jadi cara wong khusuk kok kandhani makmum wong fasik usah mesti keberatan. Makmum fasik kok usah mosok super kok mabuk. Mosok super kok fasik padahal salat ngimami wong sakmono lagi kok napa? Fasik. Dia bikin logika tandingan itu tidak baik dalam dunia wali, ada baik dalam dunia ubudiyah, ada baik. Padahal jelas-jelas Nabi ngendikan sallu khalfa man qala la ilaha illallah. Ya sudah kalau Nabi mengesahkan, ya kita melok-melok darani napa? Sunah dan kula ya sering mangkel be imam karena selera ngimam ini mboten padha be kula, tapi mangkel-mangkel sithik. Wis sing khusyuk nemen kula ya mangkel. Mangsamu pangeran nampa salat perkara khusyuk, mumpung ditampane krana fadhole pangeran. Ya ambek sira khusyuk kula ya mangkel. Ngarepe pangeran kok gasan iki. Jadi kula be imam sering mangkel. Tapi ya tetap kula mau dadi imam. Maksudnya yo ora gelem lho dadi. Guling-gilingan nak salat makmum fasik iku sah. Kok teng Indonesia niku wis umum paling soleh dadi imam, paling ahli fikih dadi imam, paling bener dadi imam. Termasuk paling ambisi dadi imam macam-macam. Wis macam-macam lah di wong dunya zaman akhir. Atau sing dibenum ya dadi napa? Imam. Tapi guling-gilingan nak imam iku sah asal memenuhi syarat rukun, ra kudu soleh teman-teman. Iku kudu ana wong alim sing dadi makmum. Jadi wong alim teng Indonesia ini pun bener wonten standar ideal. Ini dawuh Rasulullah ya ummul qauma aqra'uhum li kitabillah fa in kanu fil qiraati sawa fa afqahuhum. Jadi Nabi dalam menghentikan standar ideal ya nak iso sing dadi imam sing paling ahli baca Quran, sing ahli fiqh. Itu standar ideal. Itu juga banyak di mana-mana pondok-pondok diimami kiainya karena tentu kiainya itu ilmunya terbaik, fikihnya terbaik. Tapi banyak juga orang alim yang jadi makmum. Supaya imam yang terbaik itu tidak jadi standar secara masif. Kalau itu jadi standar secara masif itu kan terus repot. Misalnya imami maghrib teng mriki, sapa sing paling fasih dites sih. Sing jenggoten jebule ra fasih. Sing muwete jebule fasih. Barang dites meneh dites fikih saiki. Kiblat ku ndi? Gak roh. Tapi kok ngadepmu kok. Ya jare wong akeh mulan berarti fikih jeblok. Terus istok alim, aku roh. Tahu tak tes nih ya maras di kiblat, melete. Iki jam kiblat. Boleh pinternya berko GPS semua di kiblat. Jadi fakir luwe unggul. Terus ditesnya waroi. Pere nganggo sangu duit apa? Tak muni duit proposal wah. Mulai kan yo repot. Mosok abang imam ya kira-kira ngetes tajwid, fakir, waroi. Terus seleksi terakhir wa imamu qaumin wa hum lahu radun. Dia harus orang paling dapat simpati orang banyak. Imamnya kaum yang publik itu ridho. Jadi dites makmumnya. Yang paling seneng sopo? Paling poin yang paling agak sopo? Ono khusyuk. Tapi ono khusyuk mangkel no. Kesengak biasanya nak ngomong ketemu wong itu sengak. Kondi koburi. Soal khusyuk kadang mangkel. Akhirnya kan repot. Repot orang misalnya itu dites, termasuk syarat imam. Nah kepengen yang standar ideal ini wa imamu qaumin wa hum lahu radun. Imamnya kaum yang publik yang makmum itu Nah itu kalau dipraktekkan terjadi kegaduhan sosial karena
Kadang wis tuwa problemnya di qiraah. Biasanya imam desa ngerti itu ora problemnya ning qiraah. Nah sing nom problemnya ning mlete. Sing khusyuk biasanya goblok. Wis nang ndi semua. Ana wong khusyuk piye ora seneng sinau. Dekne seneng bayangno pangeran nganggo versine, repot. Ya misalnya mlebu swarga bayangane mergo ngamal. Nah dekne tahajud terus, sedekah terus iku mari mlebu. Oh, itu kan bahaya cara ilmu akidah. Mlebu swarga ya fadhole pangeran. Nah khusyuk wae ora usah bayangno ngamalem iso tuku. Lawan fase ngene tauhid bener, swarga fadhole pangeran, fase kalah. Tapi kurang ajar pangeran. Biasanya itu ngono, jarang wong khusuk ngalim jarang. Repotnya isra khusuk ora ngalim, malah repot meneh. Iki semono pangeran gawe manusa ora sempurna. Lha iku terus misalnya diseleksi kan repot. Sehingga Rasulullah gawe panduan umum wa sallu khalfa man qala la ilaha illallah. Saya salat kadang-kadang wis makmum wong sing nglafadzno la ilaha illallah. Nah saya termasuk orang yang mempertahankan itu sehingga banyak kiai alim yang senang jadi makmum ngiling-ngilingan bahwa tidak seketat itu syarat jadi imam itu tidak seketat. Kalau nanti mau makmum macam-macam, mulai kalau sing kecewa, sing mangkel, sing gerem macam-macam. Tapi kalau es dong aku pikiran Gusti sholat kula dengan tompo itu dadi ya sing didelok iku kula. Dadi ora penting imame sapa terus. Kula wis sangu dhewe lah. Jadi cara kula numpak bis tapi sangu kathah. Misale bisa macet ya apa tetep iso terusno perjalanan. Sing repot kan wis sangu tiket duit mumpas. Lagi jenis makmum ngono. Dadi tiket temu duit mumpas wis ora nggo duit. Sekali bisa bobrok ya. Kayak iso terusno. Kowe ya ngono sekali imam merasa ke melok. Bener yen ono makmum wali. Seorang habib makmum alim wali. Ini makmum sholat Jumat mau orang pulau. Sewantai makmum. Jadi orang fakir gak sah Jumatan mau 40. Aku wong alim habib. Buatku pada karo wong sewu sah. Jadi akhirnya 20 ditambah 1000. Berarti pada karo Jumatan itu sah itu 20. Jadi buatku itu sewu. Jadi oleh anu Jumatan kurang 20 tambah buat sitok. Tapi kapasitasnya lah pulau seandainya itu tak hitung ku 100 orang pulau lagi saya gue ngesano Jumatan. Kalau kan nanti Jumatan pulau jadi pedalaman pribadi meriki, jadi ngebis meriki adalah zaman tahun pinten. Tapi bapak mau wafat mau di atas 2005, kalau mau posisi tengah ruan. Bisa kalau aku meskipun ngerti nak lunga itu oleh aku jamak, tapi cek kepikiran Jumatan. Lalu Jumatan makmum orang pulau. Tapi ada sama ini gak ngergani imam. Cari imam kerungu pulau ada kan juga tersinggung gitu mengenai kok. Mau 20. Sekali kalau ngaku kau ligus, tak anggap buatku gus minimal 20 atau 20 atau. Sampai ngarasa saya wo keduren kata sabit pak wes ngaku 20. Tak sago ya loro lah. Jadi nak 20 lagi jadi roligur di Jawa. Kita yang ngerti itu. Pulau niku, zaman niku santai sarang kali. Sarang ini ngawas mahali betul. Pulau saya imut betul. Karena ngajinya Mahali itu kitab setelah Wahab, biasanya setelah Mu'in, Fathul Wahab, terus Mahali. Itu dia iada. Karena dia ikhtiar. Memang kalau di fikih Syafi'i, kalau Jumatan dilakukan di bawah 20 itu wajib iada, dihur. Kalau betul iada, kalau ragil iada, waslinya rata-rata fikih. Tidak kapasitasnya sebagai orang alim fikih. Mau imamnya itu sakit. Mau coba Fatihah kok orang kelahiran, saking awami. Jadi sakit kan. Uang kami, uang kan, dinas siro, uang ketoron awang-awam, suka sakit kan. Sampai pulau rawang api, aneh cara kon ngetes tak lulus, no, pemenang pangeran, kau saking. Jadi mau coba Fatihah itu kok kelahiran, saking. Aku sebenarnya gak mungkin ada pangeran mentolo, gak ngesah no. Kalau gue ini lagi ngaji terus tulis suara puangilan terus kita pun nanti buta kawur beripat. Gue ngaji terus terus beripat nanti buta lo. Kawur beripat terus gue tomok sofa kan tetap paham. Wah itu kalau jadi guru mesti tombol sakit. Terus desanya ketara desa abangan. Jadi nak wudu murah kali mas. Orang nonggon teran, murah kali sih. Jadi kira-kira setengah kilo, 500 meter. Itu wudhunya ini kali. Kalau rono itu agak sing wudhu. Mono sing sarongan itu macam. Jadi kalau diseluk, gak mungkin pangeran gak ngesah nih. Paling serang ngesarong lama fakir nak pangeran.
gak mungkin rasanya. Akhirnya aku rakyat. Sehingga gue fakir dapur, gue serap rakyat. Kalau ya orang fatwa mau cerita aku rakyat. Kalau rakyat ada berdasar empati, ya nopo. Berdasar empati. Ya ono fakir berdasar empati. Tapi sehingga fakir mulu, sampai rasa tanggung jawab. Kalau nak ketemu pangeran tanggung jawab. Ya wes akhirnya. Nah suatu saat saya baca kitab di kitab Tazkirun Nas juga banyak orang alim yang ada kaul yang mengatakan Jumatan itu tidak bersyarat 40 karena Imam Ahmad bin Hambal kalau ditanya berapa jumlah orang Jumatan terus orang itu bilang berdasar dawai Nabi begini-begini jumlahnya harus sekian fawodi bahudukan sajidan Imam Ahmad itu marah besar dia maki-maki sama yang tanya awas kalau kamu ulangi lagi mendalil hadis tentang jumlahnya orang Jumatan aku muni 40 mau ngergani Imam Syafi'i. Tapi nganti kue muni ono hadis itu tak maki-maki. Karena dalam ilmu hadis itu sensitif, meskipun itu kebenaran. Kalau nggak ada hadisnya ya bilang nggak ada hadisnya meskipun itu kebenaran. Misalnya kebenaran berdasar kias itu kan ya kebenaran. Tapi kira usah muni pola Rasulullah karena itu sensitif. Meskipun itu kebenaran. Akhirnya ulama kalau Imam Malik berpikir jamaatun dari kata jum'ah, dari kata jampun. Jampun itu kelompok. Ya, jampun maknanya kelompok. Terus dari kata jampun itu ada kata turunannya jum'ah, jamaah. Jika suka dalam jamaah itu aneh. Jamaah itu kan kelompok, wong loro. Makmum mbak imam jadi so. Jamaah. Padahal aqallul jam'i itu 3. Kalau nuruti sidik-sidik jamaah 3, karena dalam bahasa Arab loro iku tasniyah. Nah telu iku jamaah. Tapi nak kowe salat jamaah loro kok kudu telu. Tapi loro iku ora pantes ning bab Jumat dari Imam Ahmad. Mergo Jumat itu dari kata jampun, ora sangka kata jamaah. Sehingga Imam Ahmad milih 12. Imam Malik kila milih 8. Pokoknya wis kecelok kelompok, wis kecelok kelompok dari kata apa? Jamaah. Nah Imam Syafi'i itu kebetulan milih 40. Cara gue demo sepantas sama 40. Gue rame-rame itu jel-jel itu nak wong kan lucu. Kayak ora di pengaruh 40 kan macam. Kemudian sak jamaah itu ngaji naso iku libat wis. Cara demo malaikat, aku mlebu swarga iki. Ini kelompok ekstrim. Kalau enggak kamu masukkan swarga repot. Nah sehingga Imam Ahmad itu marah besar kalau tentang jumlahnya Jumatan berdasar hadis. Karena beliau tahu gurunya milih 40 itu berdasar kias. Terus alasan kedua Imam Syafi'i itu unik. Karena orang 40 itu pasti ada walinya. Itu malah alasan aneh-aneh. Karena saya ini orang 100 lah mesti ada walinya. Jumatan baik kue orang 100 lah mesti ada. Nah sementara yang diikuti Habib tadi 20 no sidak harus jelas ada walinya. Belajar ini wah sah aku. Nah jadi kan ini pinter. Aku anggap itu 1000. Berarti 1000. Jadi ini penting kalau aturakan. Terus kulon saat ini beberapa kali dimintai fatwa ini. Nah terus ketiga kita ini memang mengalami satu kesalahan besar. Saja ini kitab Syafi'i, saya ulang lagi kitab Syafi'i itu tidak se-ekstrim sing dibangun khusyuk-khusyuk mah. Karena sering ngeyak khusyuk rata-rata rapati iso ngaji, menang khusyuk. Kok sholat mesti istighfar. Darah ini mesti. Nah istighfar koyo dosa. Dene ra iso nampa ruksa pangeran, nek istighfar ku gak wajib. Gak iso nampa niku guys. Wis kunane ku nang khusyuk ya nek goblok. Ora usah protes. Justru kayak protes nambah kita goblok. Nanti kok kon pinter kok malah protes. Jadi Imam Ali, Sayyidina Ali itu nanti ketemu khusyuk untuk kurma sitok. Harus kan harus mesti dipangan. Orang wani mangan, diumumno. Sopo sing kecerduan, apa sing kelangan kurma sitok. Kok dawuhe Nabi wong sing nemu temuan kudu diumumno, tapi iki kurma mau sitok. Kalau saiki nemu dhuwit 2000 ning dalan ra wani mangan. Karo kan itu kok rokok. Ya saiki logikane gampang. Misale tebu sak truk ceblok sitok. Tebu iku wae wong Gunung Kidul, ceblok ning Bantul. Kira-kira iku eling tebune sitok iku sing duwe baleni to. Lah nak baleni iku tak kirang bensin marani tebu ceblok sitok to jagung. Ceblok.
Maka dalam fikih diterangkan jika yang jatuh itu sesuatu sing normal iku a'radu anhu sahibu. Umumnya sing duwe iku mesti wis a'radu iku enggak peduli. Maka bagi multakid yang menemukan boleh makan. Meskipun tetap saja karena itu tidak miliknya, andekan meskipun itu kemungkinan kecil, andekan yang punya datang wajib siap mengganti. Jika cerita mau waro itu gak gelmangan, ketemu yang Sayyidina Ali dimaki-maki. Inna minal waro ila suhton. Sebagian waro itu mari gedini pengeran. Mereka dadine ta'annud ngengel-ngengel hukum. Coba misalnya contoh gampang ya, contohnya kue-kue ini, orang fase kira Gus bareng-bareng. Gurunya sak mulai dari fase kira jelas, fase swasta, fase negeri. Misalnya Mustafa itu bawa korek pas nih sedih, atau pas mulai lali. Rukin berokok rawani nganggo korek itu. Kemungkinan itu loh, dia waro, imam nganggo korek uang. Nomor loro sudah. Mustafa itu medit, nanti gue pamit biasanya tersinggung. Nah, saiki kemungkinan waro itu ya kecilnya mau waro itu rokok, nyatanya rokok. Mau ada rokok kan sendaran itu ya setan. Buat tenan bola ya rara, yang kemkoran. Masa gue udah dibeluk ya rara. Kan khilaf ulama yang rokok kan ekstrim, sisi tak darani mulai, sisi tak darani haram. Sing darani haram ketemu wong sing rokok iku ora tau menang nggak debat. Pul masyhur. Rokok itu haram kok rokok. Lah ya ngerti nak haram ngene tak obong kan memusnahkan barang haram. Jadi memusnahkan barang. Lah nak haram terus mbok simpen berarti ki nyimpen barang haram. Justru haram itu tak musnahno. Obong lho jadi kok. Maka hakikat saya ini mengurangi barang haram. Tiap rokok kan berarti terkurangi rokok satu, berarti satu rokok, satu pengurangan barang haram. Jadi sekarang no wasem. Perkaranya, coba misalnya rokok itu 10. Kalau nggak dirokok berarti barang haram tetap 10. Kalau kayak dirokok, berarti hakikat rokok mengurangi barang haram. Entah sekarang wasem. Perkaranya. Lu kalau ada dewi rajari, saya juga gak pernah ada orang tekai jelimet gue. Kalau pengajian tentang kajian karena kayak wong alim, si tok rokok, si tok ora. Termasuk yang rokok ini banafek, banafek beneran itu. Podo wong alim itu gejluk kan, yang rokok kok haram kok rokok. Jadi si alim kok, lah iya tak kurang, malah nak rata rokok utuh. Masuk akal. Mau cerita bisa tapi melanjut kemana? Debat orang alim rugi, serang ramen. Kesolat langsung wiridan, aku wiridan dengan eling pangeran pada tengok tengok, aku nanti dia dengan pangeran. Malah nak tengok seksinya mau ikut toh, aku luyuran nanti dia dengan pangeran seksiku donti, malah loro. Barno, aku ngalim barno. Cuma demen isin ya. Serau usah debat wong alim, demen isin. Cuma ya ora ojo del teman-teman, kadang ora fasik masalahnya kadang. Jadi apa ilmu itu apa perdebatan ilmu itu repot. Karena tadi orang alim itu orang paling dekat Allah berdasar sifat dua-duanya Allah. Mesti sifat dua itu Allah itu ghafirudz dzambi. Orang-orang alim yang sadar Allah itu yang menyiksa kalau ada dosa. Nak wong khusyuk itu nyifati Allah hanya satu, sehingga memang nggak bagus untuk konteks ibadah tidak bagus. Karena wong khusyuk misalnya dia itu, aku nara wiridan kok dibenci pangeran, aku nara tahajud kok dibenci pangeran, aku nara istighfar kok radi sepuro pangeran, itu wong khusyuk. Sehingga ada pembatasan. Ya meskipun wong khusyuk sing orang alim ya, ada pembatasan. Nah wong alim ndak. Dene napas istighfar, ya istighfar wae. Gusti kula nyuwun sepura jenengan, wong jenengan niku dat sing nyepura. Ketika ada istighfar juga berharap di sepura pangeran. Alasane Allah nyepura itu berdasar masyiah, ora berdasar fi'lul abdi. Saya ulang lagi, Allah nyepura itu berdasar masyiah, ora berdasar fi'lul abdi. Saya sama tak bedai. Ketika Umar masuk Islam apa tahu donga ihdinas siratal mustaqim. Wong dene cek kafir. Terus ketika Allah ngasih hidayah Umar berdasar dene donga sik apa berdasar masyiah Allah. Masyiatullah, karena misalnya untuk hidayat berdasar donga si Umar, donga si ihdinas siratal mustaqim, cek kafir apa kon donga. Paham ya kalau maksud?
Orang alim adalah orang yang tahu bahwa fi'lullah itu la yata'allalu bi'illatin. Enggak bisa fi'lullah itu didikte satu alasan Allah ya fa'alu mas. Sehingga wong alim kok ana wong duka terus ora pati cocok. Kuwatire nak jadi keyakinan di dhuwit ku syaratnya duka. Lah terus Cina kok duwe akeh ada gak duka. Jadi orang alim itu orang yang punya kekhawatiran tauhid itu rusak. Makanya tetap wali, meskipun bulat wong alim mesti wali. Masyhur Imam Syafi'i dawuh, anggere wong alim mesti wali, nak wali ora mesti wali. Karena dia paling konsisten nyifati Allah. Ya rada berat kan. Kayak kula ngoten niku ya srawani ndongakno wong elek tapi ya srawani ra jelas. Karena orang alim itu orang sing tahu fi'lullah la yata'allalu bi'illah. Tapi kok takoki, donga penting ta ora ya jawabe penting. Istighfar penting ta ora ya penting. Tapi ketika orang istighfar merasa aku disuwura pangeran syaratnya nak aku ngamuk mesti. Apa iku iso nyepuro kowe tanpa istighfar. Misalnya ana wong nakal, ketemu asu ngelak terus dikeki ngombe disepuro ta ora? Disepuro. Iku istighfar apa ngekeki ngombe asu? Ngekeki. Malah ana wong disuwura pangeran malah kasusnya unik. Ape zina wis karuan iso, jebule gak sida. Mau asidor, kalau udah jadi. Jadi orang alim itu orang yang melihat Allah itu dengan sifat dua-dua nih, maksudnya ya nyepuro, ya nyekso, ya manfaati, ya matur roti, ya nerimo, ya nolak. Sehingga ketika ada orang istighfar kok yakin diterima, orang alim yang ngamuk. Lu rai so pengiran kok dipaksa nompo, nak pengiran kesana ditompo, nak orang ya di toh itu konsisten. Cara nifati Allah itu konsisten. Karena orang alim mak subjektif. Nah istighfar mesti ditompo pengiran. Kowe ora tau istighfar, para kafir. Makanya Abu Yazid Al-Bustami dalam cerita yang dikeluarkan banyak ulama, termasuk di Dawono Habib Zain yang diikuti murid-muridnya, tentunya kitab-kitab murid-muridnya beliau. Itu ketika Abu Yazid istighfar terus ibadah terus, karena dia seorang wali besar tanya, ya Allah lalu yang setingkat saya itu siapa? Oh sing makome kados kula niku sing jawabe pangeran ku kira-kira ngene. Mbok jawabe piye ora takok, kowe ora wali kok takok carane. Kok takok. Pangeran jawabe piye wong dene ra nabi. Ora wali kok takok wali. Ngger ngandel lah wis. Cangkeman. Jawabe Abu Yazid yo kancamu sing turu pinggirmu. Abu Yazid protes, niku tilem kula salat. Ke salat aku tenan dan aku kan aku wedinan. Dianggap aku nurono rahmat iku ya mergo kowe sregep ibadah istighfar. Nak kancamu sing turu ngerti aku apian, dene roh nak turu lae tetep aku apian. Lan apa men ditinggal turu mergo dene. Ternyata sing turu makome pangeran apian. Aku istighfar yang untuk rahmat ora yang untuk rahmat soal pangeran apian. Aku seneng bedene. Aminah Maghrib dia itu merasa aman dari rekodoyaku maksudnya dia happy be aku happy. Orang koyo kowe ribet ya. Tapi aku ya niru ora oleh, kemudian cara berpikir yo ora walimu mergo kakek ibadah wis iku terus lha iku ya keben. Lah aku makomku sing iku paham, kira usah niru aku. Jadi kemana makomku rival Abu Yazid lah kemana. Lah kowe salam sing ape mbok tiru Abu Yazid. Ku berat. Akhirnya Abu Yazid, tapi Abu Yazid sebagai orang alim alama ngakui itu mungkin. Karena Allah itu punya sisi la yata'allalu bi'illatin fi'lullah itu tidak perlu alasan. Kalau Allah ingin ya sudah ingin saja. Mulanya ketika Rasulullah membenci Wahsy karena qatilu Hamzah, malah Allah ngekei hidayah Wahsy. Mergo laisa laka minal amri syai'un aw yatufa alaihim aw Muhammad senajan to kowe kekasihku nak wilayah nyiksa nyepuro wilayahku aku ora iso diintervensi. Akhirnya Rasulullah sujud suwun. Mengkaji Nabi kekasih pangeran. Ketika Allah dengan dua sifatnya, ya Nabi senang mawon. Tapi barokahnya peristiwa itu akhirnya harapan Islamnya orang yang sedang kafir itu tinggi. Kalau Allah nak ngerasano pirawe. Ini betul. Anak Abu Jahal Ikrimah Islam, Khalid bin Walid Islam, Abu Sufyan. Lha umpama kowe nggih karangan kitab, terus karangane ngene, syaratnya wong untuk hidayat kudu tahajud. Syaratnya untuk hidayat kudu istighfar. Pemenan aku jadi ahli wiridan. Syaratnya mau coba lek ping 1000. Wong maca wae ora tahu kok. Wong karuan kafir kok untuk hidayat untuk syaratno.
istighfar karwan kafir. Tapi nak kowe muni ngene, hidayat iku wilayah pangeran. Allah bisa saja memberi hidayat orang yang sedang kafir. Wong kafir iku masih aduh. Nah, di sini ini ketok tingginya tauhid Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaiku nate donga wa mahdi qaumi fa innahum la ya'lam. Ya Allah, kaumku sing kafir-kafir itu kasih hidayah. Artinya apa? Nabi memungkinkan wong kafir sing ora tau istighfar mendapat hidayah. Paham ya? Padahal orang kafir mesti ora tau donga njaluk hidayah. Ya ben roh jadi bedane wong alim ya wong khusyuk ya. Orang khusyuk itu kalau milih sifatnya Allah itu satu. Jadi orang khusyuk yang biasa duha terus duit akeh. Oh mesti, aku rezekiku akeh jog sering duha. Kemudian untuk ijazah ya. Wah itu kenapa kena? Popo, aku jauh motor hizib, santet rata. Padahal hakikatnya banyak rano sing nyantet. Aneh-aneh. Zaman ke orang motor hizib, selamat kan selamat wae, tapi jog sering motor hizib, sama mana selamat tuh mergo sering motor hizib. Padahal kowe ora kena santet, mergo sing nyantet lah saiki wis ora mandi, mergo ya ora tau tirakat. Jadi penyantet dan yang disantet itu sama-sama gak mandi. Lah situ kan nyantet ya sabenan weanan. Gak mandi, aku yakin harus gak mandi. Sing santri ya wis ra wiridan berarti gak jaduk, cuma sing nyantet itu ya padha wae. Dhisik ku jenenge tirakate para dukun santet itu mangan lirang. Mangan lirang poso geni. Saya kan bodoh, dukune ya wean. Konsultasi jaluk transfer, wah itu serangan kita. Lah kiai bodoh ae gelem pidato nang duwe iki bodoh ra mandi, bodoh ra mandine ketemu. Lan kula nggih jarang maca donga tolak santet, berkate yakin terus bodoh ra mandine wis. Ben ya faluma ya sah. Itu syarat maca mawidatan wis misale mau kowe ra mandi kono yo ora mandi. Ya tak baleni malih ya dadi wong iku dianut wong alim. Wong alim paling jujur ning sifate apa. Lan apa nak ngendikan watil kal amsal nadribu alinnas wa ma yaqiluha illa alim. Aku gawe contoh sing iso paham wong alim-alim. Kan orang alim itu paling jujur ning. Senajan to ya kadang saenake dhewe. Tapi dhek niku duwe satu sifat paling jujur. Iki niku punya nyifati Allah iku loro-loro ya nyifati ad-daru an-nafi. Al-Ghafir ya Al-Muntakim. Allah iso nyepuro iso. Nah kowe kan gak, cara kowe wong khusyuk kan mesti milah. Kayak kowe misalnya imam thariqah istighfar terus. Kayak kowe sing disepuro iku ya kelompokmu tok liyane. Ora pati disepuro. Kecuali ke mursyid sing alim ya jujur. Misalnya ora kan ya sepi ya, no. Sepi. Kayak kowe tukaran mbek bojo, mesti pikiranmu nak kira ngalim. Wes bojoku tak jak kulon ra gelem dilaknati malaikat nganti esuk ngene. Yo gak mikir iso wae dilaknati pangeran iku kowe. Wong bendina gelem ra gelem pisan kok gegere ra karuan. Pangeran iku nglaknati kowe. Wong karuan bendina gelem kok bendina ngejak iku kowe bendina ngejak kan mesti nafsu kan. Sahabatmu gedhe kok bojo mayu kowe elek. Pangeran maklumi. Ning dikon dijak wong elek ora seneng. Dong. Awas kowe ora dipaham ora paham. Iso ae pangeran maklumi, dikon wong elek ora enak. Bojomu ku ayu kowe elek. Bedina selayani gelem. Bareng ra gelem kowe laknat bal malaika. Kata tujumu itu dijak sing lanang ra gelem dilanati malaikat nganti esuk. Lho iso wae dilanati pangeran ku, mergo pangeran maklumi. Ukuran wong ayu tahu gelem wis luar biasa. Lah iki kon gelem terus juga muntah-muntah sak. Rumangsamu kawulane pangeran beda, apa ya kak? Allah ya pangerane cawe itu iku. Iso wae Allah maklumi, napa? Bener yo njen keloni cah elek ora penak. Enak wae terus dolan jalil. Jadi maksudnya Kanjeng Nabi itu dalam kondisi normal, kondisi sing wajar itu ngono. Tapi nang kowe terus over kan mesti pengen langsung hibul muktadin, gak seneng wong sing liwati. Tapi mulane kowe aja geman tukang laknati wong berdasar ora iso. Pangeran tetep duwe sifat Al-Ghafur, Al-Muntakim, Ad-Daru, An-Nafi. Itu harus kita tetapkan. Lane walillahil asmaul husna fad'uhu biha. Angger kabeh termasuk asmaul husna kita harus ngaku. Meskipun kita tidak siap. Ya kadang ra siap, misalnya kowe kurang kabar
Aku neng kowe nyekso, neng musom tak sepuro. Kowe siap ta ora misale krungu kabar ngono. Tapi nek wong alim kudu sami'na wa ata'na. Pancen musom yo kawulane Allah, berhak untuk rahmate Allah. Kowe yo kawulane Allah, berhak untuk azabe pangeran. Ora iso to didikte pangeran. Jangan wae kula tok Gusti. Nambe kula sing oke musom. Yo pangeran sing kok intervensi. Ora iso. Iku wong alim. Saiki wong alim blang wae sing sepi kan. Itu kudu di PHK, ora oleh dadi wong alim. Wong alim berapa? Terus cerita berikutnya tentang sakit al-balfi. Kados kula di guru Mbah Mun, bapak kula piyambak ora tau susah, seneng. Karena susah itu keangkuhan. Ada orang sufi-sufi susah itu keangkuhan. Jadi misalnya ini contohnya gampang ya. Saya itu misalnya rumah Ruhin istaka Ioma. Rasa dikai kedudukan disilai. Ndak menjan manusa kan makome untuk silian. Tak silai omah. Ning kono iku ape ngombe ya iso, ape mangan iso gratis. Terus ning omah iku ketok brutu. Ketok brutu kan menyinggung saya wis disilai gak bayar brutu. Sehingga banyak orang jadi wali itu berdasar berwatak kayak anak kecil. Sakit al-balfi itu jadi wali itu wali atfal. Jadi wali kan waya anjab, waya sadat, waya atfal. Masuk wali itu ada waya atop kan terus nenggone manakib ono wali sini wali nopo atfal. Atfal itu jama'i tiflun. Tiflun itu ke anak-anak. Sakit al-balhi jadi wali itu mau iktibar. Iktibar itu ngambil pelajaran. Dia itu masuk kampung sing wong ujek kemiskinan. Mergo ana jadak ono pajak. Wong kabeh itu susah. Dia ketemu satu budak, orang terima santri ya budak, terima budak. Budak itu ceria. Dia happy saja hidup di kampung itu, di negara itu. Terus tanya, orang-orang susah kabeh perkara pajak kayak kok happy. Terus dia jawab, aku duit bos, duit tuan, sing di satu perkampungan khusus. Nek kono iku ana bustan, ana basatin, ana apa cara mriki niku? Kebun. Sing aku angger lesu terus mangan ning kono ae. Akhirnya sakit pun nangis, lha iya. Aku di pangeran sing serba mencukupi. Kok neng dunia susah perkara rezeki. Iku duwe tuan sing makhluk wae iso ceria karena terjamin kecukupannya. Aku di tuan sing bersifat al-ghaniyul mutlaq. Iku Allah Subhanahu kok susah ora gak ngregani pengen. Nah, di sini ini dibutuhkan sifat tufuliyah. Kok caci cilik dolanan kok mangan ya mangan, dolanan kok ayatus ya atus wis gak mikir. Lah kudune wali-wali ning bumi Allah ya ngono aja mikir rezeki. Wali kok boleh gaji tetap. Wali kok daftar PPR, daftar penyuluh. Itu ya abot jadi wali. Wali kok boleh gaji apa? Tetap. Atlet tamat. Maksudnya ya oleh jadi orang muslim biasa, tapi rasa daftar. Kalau cara sekretaris saya tak tolak awal. Sekasa. Jadi orang butuh diizin betul. Kalau kulon lu arpe ya kadang susah. Kalau di murid sampean ya susah. Pulang ya ono alim-alim. Tapi nah ini kaulane pangeran. Terus pangeran nyepuro kowe ngekeki ganjaran kowe ora berdasar paham, berdasar fakta. Dadi ra paham lan nek fadhile pangeran turun ya diitung wong paham. Sekali aku meyakini orang arah untuk ganjaran mau ngaji ra paham. Berarti aku dikte pangeran. Gusti jenengan ojo gaji santri sing ora paham. Ya pangeran tetap ya faluma. Yes. Dan kalau suwun ya sampean apen para pangeran tetapkan Allah sebagai zat sing bersifat bebas. Allah tetap yaf'alu ma yasha. Soal kowe njaluk ya njaluk wae berdasar fadhole Allah Subhanahu wa taala. Lan akidah Ahlussunnah fa yu'adzib fa yusibna fa bi mahdil fadli wa yu'adzib fa bi mahdil adli. Ketika Allah memberi pahala kita itu mergo fadhole Allah. Ketika Allah nyiksa kita itu berdasar keadilannya. Kenapa berdasar keadilan? Memang dari awal kita agak berhak mendapat sesuatu. Itu adil. Justru adilnya Allah itu harusnya kita ini tidak berhak masuk surga atas nama adilnya Allah. Oke kok isom di surga ya berdasar apa saja? Saya kira tak bedai. Terutama sing mangane akeh kok rugen mangane akeh. Mangane akeh setahu rabi ping pindho. Ning donya sudah banyak bikin kegah. Saya ingin ini misalnya. Gak umumnya UMR ya, UMR yang Bantul biro, UMR yang Bantul biro sih, biro.
1 juta 1.400.000. Saiki hitung wae. Itu mangan piro? Kentel. Terus gaji 1.200.000 ya. Nyewa omah, kos-kosan paling elek kira sabulan. Sing standar SSS kira. Kayak itu nek ben kira fadole pengiran. Kok sabulan. 300. Terus mangan misalnya kos. Sekali makan. Berarti kira-kira sabulan ya sabulan. Kan mau kos-kosan berapa? 300. Mangan sabulan umumnya wong. Sing mboten elek kok asik. 1.500.000. Terus kowe, lah terus PNS itu sedina kerjane piye? Jam 8 sampai jam. Gak umumnya. Senajan contoh ning kantor biasanya udah maca koran mbek ngrumpi. 8 jam. Sing kerja 8 jam ambek pemerintah Bantul mut bayar 1.400.000. Iku beragam misalnya kadang-kadang turun ning gone istana bupati ning gone kantor kabupaten ora oleh. Nganggo mobil dinas ora oleh. Lah saiki kowe iku dadi kawulane pangeran, mau kon salat 5 waktu. Iku 5 menit kali 5. 25 menit. Kowe iku ora disiksa kok adone. Maksudnya ngene. Nak njuk ibadah iku pantese ora mlebu swarga. Dadi misalnya pangeran nang mlebu swarga, Gusti kula mau salat nang mlebu swarga. Ngamal sakmene ora cukup mlebu swarga. Entek. Jadi justru berdasar adile pangeran swarga iku pantese kowe yo ngamal 80 tahun sujud yo 80. Tani kula untuk pantes nak untuk swarga. Wong selama menit kok jatuh. Iku gue bayar UMR wae. Jadi salatem iku gue tuku mangan tok ora cukup. Sementara wis kedung sangan ning bumi. Ana segara kok dus-dusan cek delok wong kudu. Wis masih ada. Gue nang masjid sering teko mergo undangan wis ribet tok. Jadi normale pangeran. Kowe ora mlebu swarga. Perkarane opo? Nek nganggo adil-adilan swarga ora iso mbok tuku ambek amal ora iso. Nganggo adil. Tapi nak nganggo fadhole pangeran ora mempertimbangkan iku ya sah wae. Tapi mau pangeran nganggo adil aja alasan mlebu swarga wis aku takok. Alasan mlebu swarga. Mergo salat mung 20 menit ae. Wis ngono jare pangeran ngene. Lah karo dene kowe salat iku apa aku untung aku tetep pangeran. Kowe salat ra salat tetep pangeran. Nah bupati kan gak utang jasa ambek pemilih. Pangeran apa dadi pangeran mergo mbok pilih kan ora. Itu kan ngamal kaya apa jare pangeran. Lah untung kok apa ngaku pangeran, ora usah mbok pilih wis pangeran. Nah, pangeran nganggo ngono gitu. Entek. Apa meneh nek pangeran ngene wis swarga go ganteng elek ra iso. Gak iso swarga khusus ono apa? Ganteng, wong elek ra iso. Ora sing untune karek loro ra iso. Elek-elek ya apa? Swarga. Lah terus sale pangeran, tapi nek menung swarga kan dadi ganteng Gusti. Lah kowe wani biayai. Noto raimu iku. Nek akeh misalnya. Kowe iso bayar, gak iso kan? Saiki misalnya operasi plastik, rai kowe elek dadi ganteng tak kira. Entek 10 juta misalnya, luwih. Entek 100 juta. Lah kowe ning donya zakat muk piro? Gak iso. Menane nek es ngitung ngono wong alim luar biasa. Wong alim dirumus piye? Umpama wong mlebu swarga iku saking apikane pangeran. Nek ora mlebu swarga iku pangeran saking adile. Maksudnya normale wong pancen gak mlebu swarga. Ojo bakas nabi nama nabi kasih pangeran itu. Nabi ojo bae elok-elokno. Nabi karban wong pilihane pangeran kok pikir. Kowe lho kowe maksudnya. Normale itu ora mlebu swarga. Aku wis setuju ora mlebu swarga. Ora cukup apa? Kuotane lho cara poin ora cukup. Ora cukup. Jajal kan mlebu swarga alasan apa? Jajal sama Mustafa Rasulullah. Alasan apa jajal mlebu swarga? Cek alasan lho, Bos. Ora iso. Pokoke ku mlebu swarga ora iso. Ya setuju lho. Nah nganggo berdasar ngamal mergo mbok hitung piye ora cukup lagi. Kos-kosan nyileh wae regane sakmono iki bumine pangeran to mbok kabeh. Ya wong-wong harus perapatan mbok nggo ngegen. Wong laut mbok nggo adus sejak delok wong utuh-utuh. Ayo kurang apane kelakuan ning donya kurang. Ayo. Wah, kelakuan wis wae. Ayo coba apik kuwi. Lagi seneng bojo men kelon ae. Lagi gudeng ngamuk. Cepet saya itu.
Padahal wali-wali, ono wali itu dibojo boy. Sing lanang bukan. Itu tahu kuwatran jima itu puluhan tahun. Sing stok wali, sing tok wali. Kesing wedok wali, sing lanang wali. Lha iki cerita teng Islam boten-boten iki. Wong sing lanang roh nak bojone ganteng langsung Allahu Akbar. Sumpah terus salat syukur. Sing wedok roh bojone ganteng salat syukur. Nanti bertahun-tahun. Kowe tarang arek yakin ra kan. Lagi rukun kelon, nah rukun tukaran, elek terus. Pas rukun yo lali pangeran terus kelon, pas tukaran yo lali pangeran. Besar bakat wali gitu. Sampai susi tercotan, dek aku mbek kowe rabi wis pirang tahun, 10 tahun. Tapi rong tahun hubungan inti. Mergo sing sitok yo ora ngerti tak bojone ganteng, dan iku terus salat syukur ning kamar sing lanang yo nanti esuk terus ngono nganti tahun. Kowe iso nglakoni ngono. Nek iso aku ngaku murid tem yakin. Wes aku tak pensiun jadi guru. Ono sing wis ngono. Terus sekarang juga aku tak pensiun jadi guru. Ayo ngaku gak apa-apa, aku mesti ra ngandel tapi. Wah ngono. Lho Sayyid Ali Zainal Abidin iku salat 1000 rakaat ora koyo kowe iku ora. Kalau nanti diceritani bapak digawe Badullah. Salatnya Sayyid Ali Zainal ping 100 iku ora koyo kowe terus kepen niru 10 menit bar iku ora iku apa-apaanan. Kan ana wong niru salate Umar tarawih 20 rakaat, tapi Umar nganti nisful lail kan seperang menit salat tarawih ning kene. Piro sih kena salat tarawih piro ning kene? 30 menit. Umar itu mulai isya sampai nisful lail kira-kira 4 jam lah. Normal tarawih itu lane darani tarawih itu jam tarwih istirahat. Engko tiap 4 rakaat saking suwene iku udah istirahat. Kowe ora perlu istirahat. Malang menit tuntas. Jadi cara Sayyidina Umar pirsa pengumumane tarawih kan jari imame niru Sayyidina. Cara Umar cek sugeng niru nanti. Ora persis blas. Mulane muga-muga Sayyidina Umar ora pirsa yakin cara pirsa. Selama ini kampanye kita kan niru. Cara Sayyidina Umar pirsa iku muni apa? Gak persis. Tapi kok kowe protes, ya Umar, delok jumlah ya. Dengan pinten tarawih 20 rakaat lan nggih sami. Mbok jangan mengabaikan sisi miripnya. Kalau soal persis dari awal kita tahu jenengan sahabat dibina Kanjeng Nabi. Kalau tidak mau dibina mungkin memang enggak. Tapi nak sekedar jumlahnya. Madhepe nggih sami-sami kiblat. Salam ngalor simun banyak kesamaan. Jadi jelas ya, terus para wali ini kok orang sing jujur cara nyifati Allah Subhanahu wa ta'ala. Jari ahli sunnah jamaah seperti nak mlebu swarga mergo fadhole pangeran. Nak mlebu neraka mergo pangeran nganggo sifat adil. Adil itu maknane barang sing seimbang. Dia tak barane adil ya. Muadalah bahasane adil maknane barang sing seimbang. Saiki kira-kira ngene, apartemen regane piro? Sing mewah paling mewah ning Hollywood. Semono widadarine wayu semua. Wis warga ono babone lho ngawur. Corono apartemen termewah terus sing nguni wong paling ayu gelem mbek kowe. Iku kira-kira regane piro? Ra miliaran. Iku kena gak mbok tuku mbek kelakuan sing trimo ngene. Lho coba. Swarga wis super mewah widadarine wayu. Terus ditetir seneng kowe mbek pengira. Padahal mesti kan gak masuk akal. Wes ngono kowe dioperasi digantengno. Gantengno kowe tok wis biaya akeh. Mulane cara cari kanca kula ora kurang ajar kanca kula. Jenengan ngertos Gus, kenapa Nabi kok ngwandeng-ganteng? Kenapa? Mergo Nabi mesti mlebu swarga. Dadi ngrubahe ra kakean. Tapi nak ngomong kan ora pati adi swarga. Mulane mbek pengiran digerelek. Mlebu swarga iku ya ngrubahe rada repot. Jadi cara kancaku itu kenapa nabi-nabi kok mereka mesti mlebu swarga. Jadi swarga itu seneng cocok kan maksudnya swarga mewah terus ketemu nabi wajahnya wis mewah. Jadi cara swarga itu kangen. Lek kowe kan swarga ora kangen. Wah lek melete ndak kriting bisa. Tapi mau berkah Allah iso merubah. Tapi misalnya fair-fairan. Adil gak surga yang semewah itu dibayar wong raine elek kere prestasi ini pas-pasan, adil kan? Tidak adil. Justru adilnya adalah kamu gak mlebu swarga.
Itu adil. Ayo, berdasar keadilan, kayak layak gak manggon apartemen mewah, diuni wong ayu, tanpa bayar atau bayar tapi nganggo duit aja, mungkin gak? Kamu, makanya cara ahli sunnah, jika kamu tidak masuk surga, iku wis adilnya pengiran, mesti Allah pakai sifat adilnya, di mana-mana sing dituku kudu imbang ngambil alat pembelian. Nah, kalau itu iya, surga itu tidak akan cukup dengan uang kita, dengan amal kita. Pantas gak misalnya Alphard buat tuku duit 10 juta, kan gak pantas. Iku wis Alphard sembunyi wong wayu gelem. Masih ngelarang gelemnya itu, kan bisa. Mengenai adilnya pengiran, jadi anak gue ora berhak untuk cuma alhamdulillah pangeran lah di sifat adil atau di sifat fadl, fadl itu tukang ngekei, orang perhitungan tukang ngekei, serapan fadl lah dikai. Dia milih di sifat fadl atau sifat adil. Pasalnya buat pilih lah, tetap pangeran di sifat adil. Buat entah oleh memilah, tetap pangeran di sifat adil. Ayo milih sifat apa, adil atau fadl? Fadl atau adil? Ayo. Fadl, itu masih aku pilih lah. Kata mau di sifat ya Fadl. Amin nanti. Jadi aku wong alim, jadi wong. Mulane akidah di sunnah dianggap akidah wong sing yantahi ila rutbatil ilm, ila muntahal ilm. Jadi orang no akidah sebaik akidah ahli sunnah. Mergo luar biasa. Nah Mu'tazilah kan gak. Wong mlebu swarga mergo ngamali. Lah saiki apa cukup amal kita butuh ku swarga. Lagi misale ke saleh mulai cilik nganti mati. Iku saleh mau 80 tahun. Iku nggo manggon swarga setahun ora cukup. Kaya kowe mergawe cilik nganti tuwek, nggo manggon Hilton 2 minggu ora cukup. Paham ya? Lah iki kowe ngamal mau 80 tahun nggo tuku swarga sing selawase. Lawas. Ora cukup. Cukup dong, orang cukup. Wah, malah ora pantes warga dibangno amal itu gak pantasnya namun imbangannya fadl Allah Subhanahu wa taala. Mulane paham iki dianggap paham terbaik. Mari jarane paham ahli sunnah apa? Jadi sfera iswa fa yusibna fa bi mahdil fadli wa yu'adzib fa bi mahdil. Nah, kalau suwon jenengan ning dunya sing seneng dilatih, sepuklah dilatih. Anggap aja kowe isin mbek Allah manggon ning bumine merengut. Nggih manggon ning bumine. Yo nabi ku nak nglawan neraka iku gampang. Nabi ku nabi tenan. Upung tok nak nabi tenan. Nak nglawan neraka iku gampang. Ittaqun nar walau bisyikki tamro. Wis neraka iku lawan. Sementing kene dunya sering sedekah. Lawanlah neraka mergo kowe sering sedekah. Mergo wong sering sedekah niru sifate Allah memberi tanpa mikir sing dikai berhak atau tidak. Wa illa fa bi kalimatin thayyibah, kalau ndak sementing nek omongane sing apik. Nek ora iso walu bitaqati wajin, sementing kene bumi iku ketok ceria. Mergo ketok ceria iku ya mau lah misale rugen tak sile omah. Wis tak kei mangan tak sile omah. Aku niliki pas ketok ceria, seneng kan yo seneng, ketok matur nuwun. Wis rambu ajar merengut. Kriting merengut tambah elek. Jadi mulane aku seneng, mulane santi-santi teng mriki ngaji ra paham lah berrokokan, kenalan, tukar-tukaran HP, wis seneng. Ya wis seneng, sementing orang gremeng. Ada bar ngaji terus nangis, wong ngajine ditompo pengiran ta ora nangis, serangan. Ora usah ngono, wis pokoke ning donya wis. Sepiye ku perintah pengiran pun bi fatillah fi rahmati fa bidzalika falyafrahu. Awadhu wa khairum mimma yajma. Jadi seneng itu perintahnya pengiran. Dia mau cara wong gak etis. Istilahnya omah gratis, mangan gratis, pas majikan menilai, pas begitu mereng itu sangat tidak etis. Saya dibangun gue ditinggali Allah setiap saat. Mengremeng, suka kurang suka, tujuh ayu kurang ayu. Syarat saya rapi, gue wedok orang ayu, aneh-aneh. Agar wedok ya sah, gue aneh-aneh. Wah, syukur Gusti, kalau neka, berkonekai. Sah, kenapa kok sah? Ya mereka sing kula nikahi. Wis ora usah bakas, tapi kula diselira Gusti. Lah anak misale bojo tak takok iku diselira apa gelem wong anane. Aneh-aneh. Cukuman dalil-dalil wong wedok dijak ra gelem dilanati.
Kelon wong elek kuwi susah ra karo. Susahne anakmu. Ora ono apa-apa ngerti-ngerti elek kok. Ya mesti elek. Ayo sing lanang wae elek sing wedok ayo anake akeh elek. Mergo cara teori iku anak iku berdasar tingkat syahwate sing kumpul. Kan sing wedok ora pati syahwat. Sing lanang semangat. Ayo pasangan elek ayo akeh anak itu dhewe. Elek. Nah, elek karuan. Sing semangat dhewe tetep padha elek. Anakmu ora akhir mesti jogo kok ora koyo ibuke gitu ora koyo nyoro. Nek rapi aja ayo mari konangan. Yo cukupan ya dalil koyo ngono. Akeh kan kiai sing dalil wong wedok dijak ra gelem dilanat iku. Iku delok konteke apa? Iku berlebihan gak wajar gak. Nah saiki enak dijamin undang-undang. Nek ra gelem ki maksa malah pemerkosaan saiki malah. Lha iku ngerti laporo berarti cara kula hakim mesti sing wedok ayu sing lanang elek. Lho nganti maksa mergo kepingine banget. Sing wedok merongos kan gak ngarep maksa. Dadi nek kasus ngono. Rasa dipupuhi mesti sing wedok. Nah, Rohin hakim ngene. Berhubung sing wedok ayu sing lanang elek. Wah ini ndak pemerkosaan ini normal. Sebab itu pengaduan ini ditolak. Tapi nak sing wedok elek kok sing lanang mokso iku kudu hukum. Iku wong ra normal. Ambek wong elek gana sing ngene pune wong. Dadi cara kula hakime. Cara kula hakime wah iki wajib dipenjara. Ambek wong elek wae gana sapa meneh. Tapi nak sing wedok wayu lanang elek kok ngono harus dimaklumi. Pengaduan ditolak. Ya setuju ngono sih. Oke hukum. Ya jelas ya. Jadi ini cara kula cerita yang luar biasa. Nama Syakik Al-Balkhi iku dadi wali berdasar wong budak wae merasa happy mergo dimajikan api. Ora peduli negara yang sedang pacek. Kita juga gitu. Apapun kondisi negara Indonesia, kondisi dunia carut marut. Kita ning dunia butuh happy saja. Karena hidup kita bukan bergantung Amerika, stabilitas Cina, stabilitas dunia. Kita urip itu bergantung fadhole Allah Subhanahu wa taala dan itu tidak terbatas. Paham ya? Nah, kowe ngono berarti kaulane pangeran tenan. Lan jare Syakik Al-Balkhi iki tuan makhluk wae iso ceria berdasar jaminan seorang makhluk. Mosok aku ra iso ceria berdasar jaminane zat sing Al-Ghaniyul Akbar. Iku zat sing semaha ka. Kamane kula suwun Mas, kok urip nang dunya ku sing happy. Yo susah ya tak kadare pas jamu bojo, sing bebo susah. Mergo kowe nak mbok jamu ya guyu. Kete apa guyu-guyu tambah nemen, tambah semangat. Dan aku ditagih utang wong wis pantese susah. Tambah sinagih semangat. Bariku ya wis terus. Mun kula terusno. Niki ngaji kita wali dora wali-wali lho matane. Masyhur sapa sing ora Syakik Al-Balkhi terkenal wali. Wong gurune Khatim Al-Asom iku ya wali. Iki bab cerita wali-wali. Iku kudune bar ngaji nasul libat dadi wali. Tapi kita ora ono perkembangan. Gurune do wali lah tak murid ora jelas ya. Padahal kuota wali itu paling banyak sekarang karena banyak yang enggak wali. Padahal wali itu kuotanya harus terpenuhi. Kudune saiki pendaftaran paling gampang karena banyak yang bolong. Mesti wali sing wis kapundhut itu kan belum mesti ada penggantinya. Kudune paling gampang saiki. Zaman akhir kan jarang wong soleh, mestinya kan jadi wali lebih gampang karena kompetitornya enggak banyak, enggak berat. Dhisik kan ngadepi wali kok Syabul Qadir Jilani rada yang wah berat. Musa Imam Ghazali, Syabul Qadir Jilani, Imam Nawawi kan berat pesannya. Saya kan terima MUI terus penyuluh agama kan kompetitornya kan. Ana wali sing nak digang pidato ra disangoni gremeng kan enteng lah. Jadi kudune dadi wali paling gampang saiki karena kompetitornya enggak banyak. Kalaupun ada kan soleh yo padha pas-pasane dadi. Jadi wis sekali sandure sithik langsung masuk. Tapi yo akeh zaman akhir. Annahu qala alaikum bi khamsi khisalin. Alaikum mengatasi sira alaikum tetep ana sira kabeh bi khamsi khisalin tan 5 pira-pira napa jenenge?
perilaku. Ilzamuha tegese netepono sira ing khamsah khisal. Fa'maluha mongko ngakoni sira ing khamsah khisal. Wa ada iki tarhibun nyenengno ngamal wa tarhibun lan tarhib. Wa tarhibun nyenengno ngamal, tarhibun medekno ngamal. Maksudnya nyenengno ngamal saleh, medekno ngamal sing mboten saleh. Wa agama iku wa tunana rohobau warahaba. Jadi hubungan kita dengan pangeran kadang hubungan seneng karena Allah zat sing apian. Tapi kita yang di hubungan dengan pangeran hubungan wedi karena kebaikan kita enggak memenuhi kebaikannya Allah Subhanahu Ta'ala. Kalau hubungannya kita sampai kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kadang kita merasa seneng banget dengan kanjeng Nabi. Seneng pol banget. Mergo kanjeng Nabi iku dus syafaat. Iku nabi sing gadah syafaat. Tapi kadang kita itu isin banget hubungan dengan Nabi. Mergo Nabi sing dus syafaat, ternyata kita macane selawat sakarepe dhewe jumlahnya enggak banyak. Kamane corong Jawa sungkan napa? Hubungan kita sampai pangeran yang ngono nak delok Allah iku zat yang maha pemberi, maha ngasih, kita itu nyaman. Jika ya Allah nyaman, pancen Allah wati. Tapi kadang-kadang kita merasa malu karena amal kita enggak imbang dengan kebaikannya Allah Subhanahu wa taala. Jadi maksud apa wa yati'unana rohobau warahaba. Jadi wong apik, wong sing hubungane mbek pangeran kadang ya seneng banget jenenge rohoban. Kadang warahaba, kadang sungkan banget. Terus ulama ngarang kitab apa at-tarhib. Ada sisi yang kita sementing etokno seneng ning pangeran muga Allah udah sing apian. Ada sisi di mana kita ini sungkan nabe pangeran. Mane wali-wali kadang donga terus muga pangeran apian. Kadang nanti suwi gak tau donga mergo sisin. Wong dikai nikmat saiki ora iso memenuhi syukure kok njaluk meneh. Dikai nikmat saiki ora iso memenuhi syukure kok njaluk terus isin. Lah kowe iku ya ora duwe isin blas njaluk. Jadi makommu separuh. Separuh iso dadi wali kan koyo manuk kok mau nganggo apa? Siwi sitok iku iso terbang. Lah kowe separuh, angger saleh separuh. Sing khusuk amen tarhib kok terus kowe pangeran. Nanti pangeran bangun aku polisi kok deni ngono kira-kira. Polisi sing jaga STNK niku maksudnya. Sing urusan tilang. Mun kan mesti wedi. Ngono kula ate nabrak gara-gara ngoten. Dene ora gawe STNK ketemu polisi muter balik langsung nabrak. Ngono terlalu, padahal polisi yang muni lantok kan yo gampang aja. Dibate ditipu. Podo wong santri yo kadang kuwajo. Oleh wedi kiai lu wae wedi pangeran. Santri jajal. Santri subuh-subuh, krungu khaya ala sholat yo pangeran utus sholat santai. Jajal kiai sing derem. Kadang-kadang repot jeneng dunya. Lah nek iku boleh-boleh sirik ayo repot. Jajal wong lewat di pelaturan apa lewat di polisi. Mane dadi anekdot. Ana polisi jaga ning rambu-rambu, ana wong melanggar. Tahu enggak kalau ini pelanggaran? Ya tahu, Pak. Kenapa melanggar? Enggak tahu Bapak di situ. Tahu enggak kalau ada rambu pelanggaran? Ya tahu, Pak. Kenapa melanggar? Enggak tahu Bapak di sini. Berarti di pelaturan atau di polisi. Santri yang ngomong. Kau ngerti nak subuh, ngerti nak dosa. Ngerti. Kok tenang wae? Lah kok ngerti konten jenengan. Ada repot. Oh kiai polisi terus atasan itu menakutkan. Nggak jajal kowe wedi teko terlambat itu wedi pangeran atau di atasan? Di atasan. Ya gue sebenarnya wong dihisab pangeran berdasar itu. Karena pengaturan di polisi itu di aku, di polisi Gusti. Sholat subuh jamaah di kiai itu di aku, di kiai. Rumah disiksa pangeran. Susu mungkin tak warai gitu sebenarnya ngadepi pangeran. Iki ilmu kelas tinggi. Tak warai iki, sakake kula. Ajane iku ilmu kelas tinggi tapi tak warahno. Sebenarnya wong itu atoknya. Misalnya anak meramain HP, itu wedi mergo HP itu gak penting apa wedi bapak. Di bapak. Sebenarnya pangeran tersinggung. Kowe ana pelaturan mesti sapa? Di polisi Gusti. Subuh di kiai. Toko kantor awal wedi pimpinan. Gak tahu wedi aku. Ngapunten Gusti. Mboten. Terus pangeran tersinggung. Aku iki Sayyidul Azhar. Bos dari segala bos aku, raja dari segala. Mestinya sempat kok wedi niku. Aku. Wah, entah ada jauh kematian. Kita mari bocoran nih, open pangeran itu. Ya tombol ya. Bocah orang karu-karu. Ya tawari ya. Tawari jawabannya. Ojo lali.
Tulis aja lali. Nang kok lali ya bahaya. Tapi ki saiki eling lah anak bakate disiksa lala ya lali. Lho niku wonten tentang Musnad Ahmad. Ana wong roh barang mungkar ya ora iso ekspresif, ora iso nolak mergo wedi di kaya kowe ana wong preman akal. Kabeh loro kan ya wedi ditabuki disadui. Walhasil terus akhirnya jawabane wong pinter. Rojau tuka waqiftun nasa. Kula niku teng donya niku sing tak arep-arep jenengan. Kok jenengan niku apian. Hak pimpinan mboten pati apian. Akhirnya pengiran dia serah masalah. Ya tak warai jawab bahasa Arab. Rojau tuka waqiftun nasa. Apa? Rojau tuka. Mergo hubungan kula mbek jenengan niku nyaman. Jadi podo-podo mengabaikan atau jenengan timbang manusia. Oh, manusia ganas Gusti. Sekali diabaikan ditilang tenan kula. Cara teng pondok keluar jamaah mbek Pak Yai gitu takzir tenan. Jadi mereka-mereka itu tidak sebaik jenengan. Lan sing kula abaikan itu jenengan. Terus mengeran ya serawa ora. Awarai gitu. Jadi sebenarnya gue ngadepi pertanyaan mau. Pelaturan mbek polisi medeni ndi? Polisi. Pelaturan pondok mbek kiai medeni ndi? Zaman kiai ini tindak pelaturan harusnya akan tetap jalan. Tapi nek ana kiai ini jalan terus. Oh, santri kiai ini lunga sombong nang kene. Kalau zaman sekolah teng madrasah anggur Pak Yai tidak. Alhamdulillah. Apa meneh wae mukhafadhah kene rong diapalan. Oh, sombong nang pol jenenge sih. Cuma nak tidak pengajian, saya repot kadang keterusan Pak Yai tipu. Kadang keterusan muni alhamdulillah perkara ini. Parah beda-beda. Bodoh-bodoh sing kuwetat kan tiap hari nambah hafalan. Kadang rong hafalan kudu sekolah. Kuwi pancen kiai teko problem tenan. Kok nate iki kisah nyata. Bocah-bocah ora ndek hafalan. Bareng kiai ini teko nang kelas. Wah, bocah pucet. Gang sak menit pengen lalu tamu wong kampung. Assalamualaikum. Ya ini pernah Pak Dik keluarga budut tasya sekelas ya. Sempurna. Nah, ana tamu ning kelas itu seneng. Kemungkinane iku biasanya zaman iku wong ngundang takziah. Wah, aman loh. Sempurna iki. Kiai duwe masalah iku sempurna. Wah, matane wong bener-bener. Ngono saya udah dadi kiai. Lah ngono bareng dadi kiai nek sok bijak. Mungkin ora usah ngono ku ana. Ora seneng ngono kiai terlalu ketat kok ora tau santri ngono. Biasa wae ngono. Ngono di kanca cek goblok dhisik mondok saiki wong kiai ku wetet. Kowe ada kuota terus tak umumno ning santri ngono. Aku ana masalah lho. Wong. Yang ndekne dhisik jarang sama santri wajib jamaah, wajib ini wajib. Itu opo zaman mondok. Mbok wong dhisik sithik. Mana-mana. Mau mergo njogo citrane pondok ben eksklusif pondok itu steril. Wah demi hadun nafsi itu pencitrane pondok itu. Orang tahun kudu apa, narapal didik. Ndekne dhisik hafalan 6 tahun. Wong ora disen cara kula kiai ngono ora disen kudu ditobat nang wana. Yo ana kiai ngono iku goleki kancane. Iku satu-satunya cara. Kiai terlalu goleki apa? Jane yo gurune sing ora gobloke, tapi kadang sekabundut. Sing paling mungkin iku jane luwih ora gobloke yo gurune. Kan ro setone mlunting apa kan gurune. Gurune rata-rata kan wis kabudut. Terus repote guru nak dijak ngelak-ngelak wong dene ra gelem. Nah kanca kan semangat. Nah guru biasanya ra gelem. Guru kan luwih legowo. Terus santri sing sok suci padahal dhisik nuakalan luwih iso nutupi. Nah kanca kan gak iso. Lha iku golek kancane. Ya tak watak ijazah murid-murid. Ana kiai mutegas iku goleki kancane terus sangoni kontrol. Terus kowe pengurus rapat ngundang wong iki. Undang yang pondoke tuntas kiai ini. Dhisik kiaimu iku mbek aku kanca borot. Semeneng santri. Tahu ditut mergo gak iso apalan.
Ya ora ijazah santri-santri. Nah ana kiaimu sok dinas iku rapat ngundang bersama di luar. Mungkin critakno nggih Pak sejarah iki. Kesane sing apik, mungkin critakno nggih Pak sejarah kiai kula. Kesane kan tetap sopan. Kamu tutup-tutupi Pak Fer mawon. Cuma sangoni sarado akeh ben untuk nyanyine rodok suwi. Balik nak konco ora mesti cerita masa lalu nih. Wah, akhirnya cerita. Ragi niki, iku asline sing dikepingini ra iku. Wong pas pacaran mbek aku, wah kok. Nek kanca sing padha bulete. Wong harus dicek bareng kamu hafadzah. Kalau nu di kanca sing dadi kiai, wong ngapal milkhan ra iso-iso. Bareng pas muhafadzah pinter, gurune wae kalah. Milkhan kan ana lafaz sing kembar misaluhu nahnu. Cara ning surat iku surat Yusuf. Surat Yusuf kan ana apa? Seperti falamma dhahabu sing walamma dhahabu, ada yang pakai fa, ada yang pakai ya kan surat Yasin hingga nasi rasul kata wafidah ngono sing faidah qom itu dan sing faidah jamul akhir mulane ke Yasin susah gara-gara itu wae faidahum jamul akhir aku tur balik nang qom itu dadi wae bar balik meneh jare sing go guri fil singkat cerita bareng setor milkhan itu gurune kalah caloro iku cocokan yo engko nak misaluhu iku dicimu ngene nah kudu pokoke ana sandine mergo lafat itu lafat mantanane bocah-bocah tenan caloro iku kan kiai nak muhafadzah kan gak nyemak dhewe kancane kon nyemak kiyaine ning kono jebule iki kong kali kong KKN lumaknya barang-barang sing sitok ya ditulung kancane. Gurune wis iskal. Kok usulane. Padahal reputasinya goblok bertahun-tahun. Lah ngono iku saiki dadi kiai. Sampai saiki ra kiai ngelem. Kiai ku akhir mondok ke foto. Jare sing canak kali. Ngono iku lho Gus enak dhe guru khusyuk. Ora roh nak donya ono mainan. Wah, matane wong. Saiki dia gurune wis gak ono. Seksine kancane saiki. Lah tapi iki kok masalah caloro iki. Kalau satu menyaksikan, satu akan menyaksikan karena dua orang masalah iki. Angel lho ngapalno. Engko nate roh diskusine bocah hafid loro. Teng Kudus. Aku sering muter, falam madzabu gampang. Delok ekspresine kiai. Angger ketoke ngenes falam madzabu kita kecewa. Ya berarti ganti falam madzabu gampang. Ya itu jadi ijazah. Pokoknya nak setor delok ekspresine Bu. Mulai kita kecewa lafaz itu ganti. Mesti ono sing salah. Padahal pilihannya kan mau loro, mau falam mbek falam. Terus falam madzabu. Falam langsung diganti. Masalah ini wau mbek Pak. Jadi akhirnya santri bulat kabeh ngadepi guru. Nah, semoga kepintaran ini juga berdasar guru-gurunya. Mana mau nak kiai dinas itu, kowe nggawe pengajian ngundang apa? Bukan Pak, jangan cerita sejarah guru kita, karena kita pasti ngikuti. Oh. Gak berhubungi kancane, kan gak segan-segan ngomong elek kiai dong kanca wae. Kiai cara masyarakat, cara kancane kan tetep. Tetap ijazah yo, tadi. Fa'malu hawa hada tarhibun butuh nyembah sira kabeh Allah bikot ri hajatikum ta'ala. Alhamdulillahirabbil alamin Alhamdulillah